nggih. Masyaallah niki sini kangge kenging musibah beritane punten pundi-pundi. Mugi diparingi slamet kali Allah sedaya. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Pun mugi sedaya sehat sedanten. Wau dumugi terakhir ayat 124. 123. 123. Berarti sakniki waman. Nggih. Waman ahsanu. Napa waman ya'mal? Oh, waman ya'mal. Bismillahirrahmanirrahim. Monggo. Wa may ya'mal minas solihati min dzakarin aw untha. 1 2 3. Wa may ya'mal minas solihati min dzakarin aw untha. Min dzakarin aw untha wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulunal jannah. 1 2 3. Min wa huwa mu'minun fa ulaika yadkhulunal jannata wa la yuzlamuna naqira. Yadkhulunal jannata wa la yuzlamuna naqira. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsin. 1 2 3. Wa man ahsanu dinan mimman aslama wajhahu lillahi wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa wa huwa muhsinun wattaba'a millata Ibrahim hanifa wattakhadallahu Ibrahim khalila wattakhadallahu Ibrahim khalila walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Walillahi ma fis samawati wa ma fil ard. Wa kana Allahu bikulli syai'in muhita. Wa kana Allahu bikulli syai'in muhita. Niki nggih sampai niki mawon nggih. Shadaqallahul ayat sak mantune niku sakjane bahas tentang tiang estri tapi mboten napa mangke dilajengaken benjing ngajeng depan nggih. Lajeng jenengan pirsani 116. Nah, kita belajar sekedhik tentang 116. Nah, innallaha la yaghfiru nggih. Niki ndedahaken bilih Allah niku nggih nggadahi pembagian tentang masalah dosa. Enten dosa syirik sing boten di ngapura dening Allah. Syirik niku napa? Menyekutukan Allah. Percaya Allah tapi ya percaya liyane Allah. Nyembah Allah tapi ya nyembah liyane Allah. Njaluk tulunge nang Allah tapi ya njaluk tulung nang liyane Allah. Niku ngati-ngati.
Loh, lah berarti nek njaluk tulung tanggane kon rewang mosok syirik. Ayo, nah ngenten. Njaluk tulung sing sampe syirik niku sing sampe yo napa sing sampe duwe penganggep nek gak ditulungi wong iku aku ra iso. Hati-hati. Duwe penganggep nek aku ra ditulungi wong iku ra iso. Contone biasane niku sing damel niku nyilih dhuwit. Tiang lek nyilih dhuwit itu kadang omongane rada landhep. Bu, aku nek gak jenengan tulungi aku sambat sopo. Aku nek gak mbok tulungi aku yo. Nah, niku lho ngati-ngati nggih. Omongan niku kaya omongan basa-basi wong utang, tapi mbahayani niku. Berarti kan kaya duwe penganggep nek namung tiyang niku sing saged nulung. Nah, niku ngati-ngati masalah hutang bareng niku. Termasuk umpami mantun ditulung wong terus matur nuwune kebangetan. Terlalu israf atau terlalu berlebihan. Matur nuwun ya mbok tulung, nek gak mbok tulung aku mati. Lho hati-hati. Nek gak mbok tulung aku. Lah itu kan koyok nyandarno kematian ten ngene tiyang niku. Padahal tiyang niku saged nulung kita, tiyang lintu saged nulung kita. Niku sing gerakaken saged nulung kita sinten? Allah sejati. Allah niku nulung kita tapi carane nggih niku ngelewatno wong-wong liya. Mungkin kita ditulungi tangga, ditulungi dulur, ditulungi kanca niku kan bantuane Allah, cuma lewate saka wong. Makane yo matur nuwun nang wonge tapi ampun supe sing paling utama yo matur nuwune syukure ten Allah. Allah nggih mboten seneng kok nek enten tiyang niku gak pinter matur nuwun nang kancane nggih mboten remen kok Allah. Tapi nek matur nuwune sampai berlebihan terus nganggep wong iku dewa penyelamat sampai meniadakan Allah niku nggih Allah mboten remen. Dadi kudu imbang. Makanya Allah dawuhaken malam yaskurin nas lam yaskurillah. Wong lek gak iso matur nuwun nang menungso berarti ra iso syukur nang Allah. Lah carane syukur ten Allah niku carane nggih matur nuwun tan menungso. Tapi ampun supe matur nuwun nang menungso niku tetep duwe keyakinan nek pancen sing nulung aku sejatine sinten? Allah. Cuma carane dilewatno tiyang niku. Nggih, ampun salah paham. Lajeng kemudian nek berarti enten dosa sing mboten di ngapura, berarti enten sing dosa di ngapura. Langkung kuwatah. Namung sing mboten saged disepuro nggih namung syirik niku tok. Mergo Allah niku tersinggung sangat lek kalau syirik niku. Nek kalau riyane syirik niku Allah mboten sepinten tersinggung. Nek kalau syirik tersinggung lah wong aku sing dadekno donya sak isine. Sing nulung dheweke sing gawe urip dheweke ya aku. Kok masalah 1.000 nyilih dhuwit kok sampai nyembah tanggane kebacut men. Empun tang jenengan mawon ingkang saged ngampili kula niku. Kula lagi kepepet sampai omongane kelincipen niku. Ampun nemen. Niku ngapunten nggih. Niku mbahayani kangge sing ngutang, ya mbahayani kangge sing ngutangi. Lho, sing ngutangi dadi GR mboten? Dadi GR. Aku tok sing sok nulung kowe. Wong liya, golek gak aku. Sopo maneh lho. Akhire sing keblonjok nang neraka dadi wong loro akhire. Lho nggih ngati-ngati nggih. Omongane aja kelincipen. Garai nyucuk awake dhewe ya nyucuk wong liya. Pun. Sing dosa di ngapura Allah kuwata sangat, malah langkung kathah sing dosa di ngapura Allah. Tapi senajan to Allah niku moho ngapura dosa-dosa, ampun sampai gampangno gawe ampun sampai duwe penganggep terus halah Allah ku lho moho ngapura. Lek ngono aku tak mesisan ae, tok rodok tak akehno dosaku wong Allah ku ya. Nah, tiyang nek ngeremehno dosa niku dadi dosa gedhe malahan. Karena nyepelekno Allah. Tapi nek tiyang ngakoni dosa terus tasih arep-arep pangapurane Allah, ya Allah kula niku pancen kawula sing lemah. Gampang kenek maksiat, gampang katut maksiat. Angel kongkon ngibadah, males kongkon ngibadah, tapi nek maksiat kula sregep nyuwun ngapunten ya Allah jenengan maha welas asih maha ngapura do. Nah nek ngono Allah rada lerem. Oh ya ngono, gelem ngakoni dosa tur ya gelem ngakoni
Allah sebagai Maha Pengampun. Ten gene sistem taubat atau ten gene konsep taubat niku Bu nggih. Tiyang nek nyuwun pangapura ten Allah niku mboten angsal terlalu mikir dosane nemen-nemen. Nggih niki tips nek jenengan nek salat dalu ngangge salat taubat mboten? Taubat. Ngangge nggih, ngangge nggih. Nah, kali rakaat saged, sekawan rakaat saged. Nggih. Badhe salat taubat niku kan biasane gandengane niku kali istighfar. Minimal 700. Minimal 700. Mboten saged nggih, 7 mboten saged. Mboten saged nggih setunggal. Mboten saged yo turu wah. Angel men kandhanane. Nah, nek pas istighfar ngoten Bu, kita kan ngiling-ngiling dosa kita. Mbiyen aku nom-noman yo nakal. Aku mbiyen salatku nom-noman yo ora sregep. Mbiyen ngajiku ora sregep kaya saniki. Tapi ampun dipikir nemen-nemen. Yo sekilas mawon. Mangke terus balike ten sinten sing dieling-eling nemen pangapurane Allah. Dadi kita niku bayangne samudra pangapurane Allah niku sing luas, sing dosa kita niku mboten enten apa-apane. Tapi ampun sampai ngremehno lho nggih, wau janjine ampun sampai ngremehno. Terus ningali dosane ampun kekatan. Mangkane enten ulama sing dawuh, tobat niku apa sih? Tobat iku wong ora oleh lali dosane. Terus setunggale ndawuhaken ulama setunggale, justru lek taubat iku kudu ngelalekno dosa. Sing dieling-eling kudu Allah. Allah aja akeh-akeh ngeling dosa. Nek ngeling-eling dosa berarti iku ngelalekno Allah. Berarti kaya Allah gak duwe sifat pangapura. Aja ngono, aja nemen-nemen. Eling dosa ya sekedare mari ngono ndang eling Allah. Terus ulama sing langkung senior matur, sing paling bener niku sing nomor 2. Nggih niku nek pas tobat, ngeling-eling dosa sekilas mawon, sekedhik mawon, lajeng cara umpami istighfar ping 700 nggih. 10 istighfar yang pertama iku ngeling-eling dosane, introspeksi. Ya apa carane ben aja sampe mbalani dosa sing. Tapi sing 90 niku wau dieling-eling pangapurane Allah. Allahku Maha Ngapura, Allahku Maha welas asih, Allahku Maha jembar pangapurane niku sing dieling-eling. Lajeng lanjutane. Iya da'una min duniki termasuk sing garane Allah tersinggung. Iya da'u min dunihi illa inatha wa iya da'una illa syaitanan marida. Sing ayat 117 jenengan pirsani, yang mereka sembah selain Allah itu jelasno hanyalah inasa. Inasa itu brahala. Nek niku diarani brahala nggih. Padahal inatha itu adalah sifat perempuan. Artinya sifat perempuan itu maksudnya mboten bahas perempuan nih mboten. Tapi istilahnya apa ya? Kebalikannya berani nih lho. Kebalikannya berani niku napa? Cemen. Nah, cemen. Karena ngeten, jenengan umpama ndamel akal sehat nggih. Brahala niku kan meneng tok, patung niku lho Bu. Patung ya, mungkin wit-witan. Iku lak ya meneng tok sih. Patung niku napa nate awe-awe sembahan aku, sembahan ngono nate. Mboten nate, meneng tok. Berarti kan sing bodoh kan wong sing nyembah. Wong dhek gak tau ajak-ajak kok malah dhek moro terus disembah, dinyanyekno lagu. Terus dikei persembahan, dikei sajen. Wong dhek ora tau njaluk. Wong dhek yo meneng ae. Dhek umpama diadepno nang Allah terus didukani kali Allah. Awakmu mbiyen nang donya njaluk disembah to, kok sampe disembah wong sakmono akeh. Kula lho meneng tok ya Allah. Wong-wong sing moro dhewe. Kula awe-awe mboten kula ngomong ae ra iso. Kok wong-wong sing mara dhewe berarti sing bodoh kan wong-wonge. Nah, ini sakjane tauhid niku logika sehat sakjane. Makane Gus Baknu bolak-balik nek nuturi ten kita ten ceramah-ceramah niku sing ditekankan tauhid. Makane lanjutane 118 nggih, la'anahullah, dilaknat kali ong wa qala la attakhidanna min ibadika nasiban mafruḍa. Boten angsal bagian kaulane Allah. Panggilan Allah paling tinggi kangge makhluke niku napa? Panggilan Allah, status makhluke Allah paling tinggi di hadapan Allah niku napa? Manusia, enten malih, kurang. Enten malih sing dianggep paling dhuwur mungguhe Allah lho nggih, mboten mungguhe menungso. Mboten raja,
mboten nabi, mboten rasul, mboten malaikat. Tapi kawula. Napa? Hamba. Makanya jenengan bukan lek ambak saya masalah perbudakan mboten kali Allah niku. Kita niku kan makhluke Allah, tapi yo napa iso dadi hambane Allah. Kaulane Allah, kawula niku manut mboten? Manut. Makanya jenengan pirsani ten ngene akhire surat Al-Fajr niku. Lek nimbali Allah yo napa? Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadiriyin wadkhuli melbu dadi termasuk hambaku. Ojo ngaku-ngaku dadi aku kula presiden ya Allah ten donya kula dadi penyuluh agama ora digatekno karo Allah. Mau jabatan apa ngono? Jabatan sing paling dikasih Allah, paling dhuwur munggo Allah niku nggih kawula. Kita saged niku mlebu ten kawula niku. Makane Kanjeng Nabi niku ten Quran panggilan paling mulya kanggene Kanjeng Nabi niku napa? Hamba. Jangan pirsani ten Isra Mi'raj niku. Subhanalladzi asra bi abdihi. Maha suci Allah, zat yang mengisrokan hambanya. Jadi Kanjeng Nabi diseluk kawula mboten pangkat nabine, mboten pangkat rasule, mboten pangkat habib, mboten pangkat khalil, mboten. Pangkatnya sing paling tinggi niku hamba. Makane kita niku bahagia sangat mestine. Nek diakoni Allah dadi kawulane Allah. Karena mangke ten Quran niku enten tiyang niku mboten dadi kawulane Allah, bener dadi makhluke Allah, ciptaane Allah, tapi dadi naudzubillah kawulane setan. Kawulane hawa nafsu. Mergo nuruti hawa nafsu mung nuruti setan, mboten nuruti Allah. Kawula kali bendara niku majikan nggih. Kawula kalau bendara niku Allah kita kawulane. Lah kawula niku patute ya manut Allah karo bendarane. Tapi kok kita manut hawa nafsu kita, Allah ngongkon salat, kok malah ra salat, kok malah turu lah marah. Nah, berarti kan nuruti hawa nafsu nih. Ini ngomongno aku dhewe adakno. Pun lanjut. Wala udillannahum iki tasik jelasno masalah kesyirikan iki. Wala udillannahum wala umanniyannahum wala amurannahum fala yubattikunna adzanal an'ami masyaallah. Ngenten nggih Bu nggih. Tiyang niku angsal hidayah saged mlebu Islam dadi iman. Niku sing paling hidayah sinten? Allah nggih. Kita syukur nggih dadi tiyang Islam nggih. Makane ten istighosah niku kan kita was alhamdulillahilladzi an'ama alaina wa hadana ala dinil Islam. Sing melok istighosah nek apal ya ro. Alhamdulillah. Amin. Moro-moro tangi wis amin. Nggih, mboten napa-napa mangke. Lah wong panjen lapanan pisan kabeh apal. Alhamdulillahilladzi. Ya Allah Maha Suci. Napa? Segala puji bagi Allah. Alladzi an'ama alaina yang sudah memberi kita nikmat luar biasa kepada kita. Wahadana alal Islam dan memberi kita hidayah bisa masuk niku iman saestu ageng. Sing paring hidayah mlebu Islam Allah. Saniki kula tangleti. Sing dadekno wong kafir niku sinten? Kudu tegas jawab. Sing dadekno wong kafir Allah. Lek sing paring hidayah niku Allah, sing dadekno wong kesasar, dolalah. Iki kebalikane hidayah niku dolalah. Hidayah kesasar, kebalikane. Hidayah kesasar. Hidayah dolalah, petunjuk atau pituduh kesasar. Islam iman kewaliane kafir. Sing dadekno tiyang iman Islam sinten? Allah. Sing dadekno tiyang kafir. Nah, makane tiyang niku nek sampe kok logikane terus mboten main ten brahala terus nyembah brahala. Terus ya Allah niku wala udillannahum malah dikesasarno karo Allah. Sing nyasarno niku Allah. Karena piyambake pun dolim. Lah ya wong patung ra iso lapo-lapo lho. Lah wong kayu ra iso lapo-lapo lho, gak njaluk apa-apa kok tambah disembah. Dinyanyi-nyanyekno. Lah iku akale nang ndi kan? Nah niki akal logika tauhid lho nggih.
Pun niku muga-muga kita dijagi tauhid kita kali Allah ngantos benjing sedo tasik beto iman tasik beto Islam. Ampun sampai pedote nyawa boten beto iman boten beto Islam. Wis keadaan dunya kaya napa mawon terserah, sing penting mati tasik beto Islam beto iman. Kanthi pejah husnul khotimah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ar-Rahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Ngapunten dengan kata subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.